rame-rame suarane kepirang sing ketepian lamat-lamat ning awang-awang kesilir kena angin gunung lakani lakuning badan alus sedinane badan siji susah hati kesenian kebudayaan jasane tapi lumayan kali seni kanggo hiburan sing maksud yang rapetakan wong meduluran panitia bakulut tambi sing maksud yang rapetakan wong bebaturan ngaturaken salam kangge sesepuh desa Tambi dewe Terus sareng mamaku Tambi kedik sareng panitia babuy Tambi kedik mama kuncine kang adik sareng masyarakat Tambi kedik sedaya sing tumut menghormati sugeng rawuh kangge mama puput sareng bapak yayan mama yang bos abasel sareng bayuli anake mama kunci kolonge keding sugeng rawuh kangge mama kunci mimi kunci buyut depok ya kang adik sareng babe cakwan posing acilik esukna kira sore naki Pak Guru Ali kang ditakir godong esuk mikir sore mikir kang dipikir Mama Santi kadang papa yang bos abasel ajalan sorong kang wadono bos warna baja Mama Santi singanan Saudi dene Kaling mangkadali wong eling mumpung ning dunya jangan tuki membara nafsu semantap kedung ragane sing ketempuan matur kesun kangge Mama Arumi sing da wilayah Tambi denyewe layung sore pada gesu katon bae masak lebet Mame Arumi sing da wilayah dewe sareng babe cakwane koding minangkane bos sing cilik dewe bab jadi tulis kekawan janji ada tema Pak Guru Ali dijawab Mama kunci mimi kunci bui Tambi kembang duren ayo bantur
Sinigageng kang wonten sangandape Gunung Ijen lenggahipun syakatoilah kalian santri-santrinipun kasuhan maring Rayang Jaya Dharma kelayan Resi Agung Jaya Malendra kang saking ujung timur saking Gunung Rinjan wani rekep sileang lung janggane Rayang Jaya Dharma ngentosi syakato ilang ngandika kapan ngandikane mboten ngandika lirip pangandikanipun syakato ilang bobo mas wong diaji pangarus samana dodok kakang tetep kang ajeg isun badhe priyos wonten sadugine Rayang Jaya Dharma pustranipun Nastadewa kados pundi wartanipun tentang bab icale ilange Sang Hyang Ananjaya alias Sanoman minangka yang gurunipun Rayang Jaya Wisesa seniki kados pundi kabare. Syekh Athilah sahabat aku iki ler warta kabar beritanipun Sang Hyang Ananjaya ya masih ananing sa lepate kukuban Gunung Ijen tapi den susupaken ning pasukane Sang Hyang Naga Segara Kidul atau ya santri-santrine Ananjaya Dewek sebab kiambeke ora sudi ora rido yen Sang Hyang Ananjaya melebu ning agman agama Islam. Wow. Oh dadi kaya mengkonon mau sebenere iki ya muride dewek kadang-kadang ora setuju yen Sang Hyang Ananjaya oli daya saking Gusti Allah melebu ning agama Islam. Ya kaya mau ketinggal marang aku saking kaduan mau ana tamu rupane nembe koloyong isun teka tamune lunga tamune sinten iku Syekh Athilah tamu sinten namine saking pundi kawerwana maring awakmu Rayang Jaya Dharma pengakuane tamu mau saking dataran gunung kang ananing negara Cina ngakune gurune Nagamas isun ya mboten uning asmanipun bokatan panjenengan singaweruhi asmane sinten niku gurune Sang Hyang Nagamas. Aku gaya kurang paham gurune Nagamas karena iku ya umure luwih tua saking Nagamas orang isun kan yo masih nom kados mekaten Syekh Athilah. Oh kaya mengkonon mau tujuane neken isun mengintimidasi yang ngancam isun aja ngajak-ajak aja mbujuki Ananjaya melebu agama Islam. Sementara wong melebu agama Islam iku dudu kenang diajak-ajak batur, dudu kenang dibujuki batur, tapi angsal hidayah saking Gusti Allah. Yen Gusti Allah berkehendak masalah hidayah, berkehendak apapun
kakang bisa ngalang-alangi kehendake Gusti Allah. Gusti Allah Maha Kuasa. Aja maning bangsane manusia, ajajil bangsane malaikat ora bisa ngalang-alangi kehendake Gusti Allah, ora bisa ngalang-alangi hidayah saking Gusti Allah. Yen tetep ngalang-alangi iku berarti tandane ngajak perang kelayan Gusti Allah. Leres kados mekaten Syekh Athaillah ulaya ngaji kitab suci Al-Quran dari ayat demi ayat ya kados mekaten. Saiki isun kados pundi den tugas siapa tumateng panjenengan. Awakmu mengko tekaning Gunung Raung temonana Sang Yang Agni Bagaswara ningkana yauga anak kakang me panjenengan kang wastane Rahyang Jayawisesa. Dados kakang Jayawisesa wisana ningkana kados mekaten Syekh Athaillah. Iya kaya mengkonon kakang panjenengan Rahyang Jayawisesa wisana ning Gunung Raung engko isun karo sampean kabeh kalian Sang Yang Agni Bagaswara nganakaken konsolidasi priwen carane iki ngislamaken Sang Yang Ananjaya ya Anoman ya Senggono. Sae niku sae pisan niku Syekh Athaillah. Iya wis Rahyang Dharma iki sapengkere panjenengan iki ana Resi Agung Jaya Malendra saking Gunung Rinjani saking wilayah timur Bokatan pengen perlu karo isun pengen ngandika karo isun ya mangga. Ayo Resi Agung Jaya Malendra bokat panjenengane pengen omong-omong, bokat panjenengane pengen kekandaan, bokat panjenengane pengen cerita masa lalu karo Syekh Athaillah sumangga. Aku Rahyang Jayadharma mengko barek pada kondur ning Gunung Raung pada nemoni Sang Yang Agni Bagaswara karo kakang isun kados mekaten nggih Syekh Athaillah. Iya kaya mengkono Jayadharma sebab sampean iku yonganen bakal dadi rajane bangsane sini Islam kang ana ning tanah Jawa. Wah, mong aku merayat biasa bae. Aku ki rakyat cilik, hamba rakyat cilata Kanjeng Syekh. Sanajan aku iki ya putrane Astadewa Sang Yang Ampar Kusuma, putrane Astadewa ya rajane para Sang Yang bangsane Aljan. Aku urip sing awit jamane Kian Santang, malah sadurunge sing awit jamane Prabu Linggabuana. Garwanisun pajah ning perang Pubat mbelani Prabu Linggabuana kelawan putrine yaiku Sanokayu Kia Pitaloka. Aku kadegarwa Pralaya iku putrane Rama mertua Rahyang Ajidharma, putune Sang Yang Brajadharma pangananing Gunung Galunggung. Aku ke Bendu Syekh Athaillah waktu zaman semana. Iya wis bokat wis kudune tulis waris bagja diri
Rayang ya Dharma iku perjuangan ning agama Islam. Oh ya bener, kudu ikhlas, kudu bersyukur, kudu lillah lan billah. Oh kaya mengkonon. Wis aja kakek ngeluh, wong urip iku tandane iman iku ya rong perkara ya beli Kanjeng Sekatwila. Siji tandane wong iman iku ya sabar, kapindhone tandane wong iman iku ya bersyukur. Yen wong masih akeh ngeluh, masih akeh gelendeng, masih akeh kecerak, masih akeh uring-uringan, masih akeh kang stres, durung tandane wong syukur, durung tandane wong ikhlas. Ho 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 ho. Sing akeh manusa ku mancela mencele. Sanajan wis baca kitab suci Al-Qur'an, wis baca syahadat, wis sholat, tapi kenapa jaluk ning kuburan-kuburan, ning pacanden-pacanden, ning buyutan-buyutan, ngaku-ngaku ngaken bangsane aku, bangsane aljan, jaluk keprewangan, apa mending jaluk kesugihan, jaluk pangkat, jaluk jabatan, jaluk wong adun ayu, yaiku prewangan karo blorong Maeswari Rara ing Gayatri lan antek-anteke. Oh, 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 oh. Iya bener saliramu. Bangsane manusia iku sing akeh iya pada prewangan. Anggon pantes temen rupane larang lirik matane pengen pisan kenane ayu galas kasien ukuran labe tipis papada dayu angan denot menger-menger wong ayu katon dengesan Resi Agung Jaya Malendra saking Gunung Rinjani, saking wilayah timur, bok bili wonten kaperluan karisun mangga ngandika. Kenalaken aku Resi Agung Jaya Malendra, aku saking Gunung Rinjani. Pengen aku pernah ketemu karo Syekh Atoilah kedua, yaitu Syekh Subadil Kubro. Mumawon aku iki ya durung sempat ngobrol, durung sempat mempelajari agama Islam kalian Syekh Subadil Kubro alias Syekh Atoilah kaping kali. Saiki aku ningali ora samar ora pangling, bau harume, bau wangine yaiki Syekh Atoilah telah kembali. Tapi katingal maring aku beda rupa iki. Rupane luwih nom, luwih alim. Tapi panjenengan ora samar ora pangling, iki panjenengan iki Syekh Atoilah kelima. Iya isun Syekh Atoilah kaping 5. Syekh Atoilah kaping kaliku Syekh Jumadil Kubro. Syekh Atoilah kang kaping 3 iku Syekh Subakir. Syekh Atoilah kaping 4 Sunan Giri. Syekh Atoilah kelima ya isun. Aku ketinggal ning cahayane
suminar mancrot terang benderang lan mampuni arum aroma wangi ora samar panjenengan Syekh Atoila. Maksudnya aku pada mempelajari agama Islam sadurunge aku melebu agama Islam angsal boten iku Syekh Atoila aku ngikuti kegiatan panjenengan sambil mempelajari agama Islam angsal boten. Iya mangga panjenengan ngikuti agama isun nganakaken kegiatan syiar Islam baik ning bangsane manusia maupun ning bangsane jin isun nganakaken syiar agama Islam dakwah agama Islam yen panjenengan melu ngikuti ngawas-ngawasi mempelajari ya mangga asal aja ganggu aja gawe ontran-ontran aja gawe keributan ora bakal sekatoila aku iki resi aku Kang Jajeluk Resi Agung Jaya Malendra saking Gunung Rinjani tadi ya boleh mungkin sekatoila yen aku gawe ontran-ontran yen aku gawe keributan maring awakmu iya wis bebarengan karena bangsa manusia lan bangsa jin urip berdampingan urip bersinggungan Gusti Allah li bakal nyiptakna jin lan nyiptakna manusia kecuali kongkon berbakti maring Gusti Allah kongkon ibadah maring Gusti Allah jin Islam ya sholat jin Islam yang jalanakan rukun Islam kang 5 yang manusia ya pada cuman beda alam tapi selalu bersinggungan leres Syekh Atoila leres makaten tadian mangkok isu niki namuni bahaya pakewu namuni masalah kang boten saged den selesaiaken bingung dalan keluar priwen syariat ora ketemu gojekana ya kana butuh wa iya kana stain hanya kepadamu ya Allah aku menyembah hanya kepadamu ya Allah aku minta pertolongan wis aja njaluk pertolongan ing sapa bae aja njaluk pertolongan ing bangsane aku aja njaluk pertolongan ing bangsane malaikat aja njaluk pertolongan bangsane ajajil tapi njaluk pertolongan maring Gusti Allah ya kana butuh wa iya kana stain mangko Gusti Allah kang maha kawasa merintahkan siapa iku urusan dia apa merintahkan malaikat apa merintahkan bangsa ning dewa kang wis mlebu agama Islam yaiku hak prerogatif Gusti Allah kados mekaten nggih Syekh Atoila iya kaya mangkonon mau gojekana kang teguh ya kana budu ya kana stain yene suniki nemuni bahaya pekewu nemuni masalah ora bisa den selesaiaken ya isun mung cuman bisa nyambat maring Gusti Allah Subhanahu wa taala aku Atoila arep undur diri arep marani ning Gunung Raung namuni kakangku kelayan Sang Yang Agni Bagaswara aku undur diri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku na premios.
Mama Eliana jagat gede, Mama Amel, Mama Sofian, Mama Bulan gede. Wis berjalan senajan sampeyan sumpah kula masih tetap pilihan ning waktu lagi barengan aduh waktu pengen mamelu sampingan lara bulan padahal bola kumbati masame turut seretane sekian sejen Mama Yati ngomongan aja balik wis ema-ema Mama Dapin mending loro sejen beda ngelak Mas Yati adodo tapi pola mobil sampeyan wis tuwe Mama Iro Mama Bumi aku dana Mas Mel Mas Targede Mama Elsa aja bagus sakit kiwan aku sesepuh suka dan kemudian sini dilali pipis dilali pun mama Sofian mama Bulan gede mama Janudin mama Cis mama Elsa gede Kados pundi Resi Agung Jaya Malendra saking Gunung Rinjani. Bener awakmu pengen mempelajari agama Islam, milet ning kegiatan isun siar dakwah agama Islam ning alame manusia lan ning alame bangsa jin. Isun ngupai pembelajaran ning bangsane manusia lan bangsane aljan. Bener leres kados mekaten Syekh Atoila. Aku iki ya bener asmane aku Resi Agung Jaya Malendra saking Gunung Rinjani. Tujuan aku sadurunge mlebu agama Islam, aku iki ya mempelajari dingin Islam iku apa, iman iku apa, syahadat iku apa. Kados mekaten. Isun sering ngrungokaken ngandikane Rahyang Jaya Wisesa atau Resi Wisesa iku ngomong ikro. Arikro iku kados pundi Syekh Atoila. Ikro iku baca. Baca kados pundi apa kang den baca? Apa kitab, apa tulisan? Jarene Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah diperintah ning Gusti Allah iku
dudu salat lan dudu tikir tapi ikro. Sementara Kanjeng Nabi ora bisa membaca tulisan tadi kang den baca iku kados pundi Syekh Athaillah. Kanjeng Nabi ku wong kang cerdas, wong kang pinter dudu wong bodoh. Jadi aja salah paham. Sanajan Kanjeng Nabi orang ngerti ning tulisan, tapi Kanjeng Nabi ku wong cerdas, wong pinter yang ngerti. Sing den maksud baca iku dudu baca kitab, dudu baca tulisan. Kados pundi apa kang den baca niku Syekh Athaillah? Kang den baca iku ya badane dhewe. Man aropa nafsahu pakod aropa rubahu. Sapa wonge kang weruning badane dhewe, weruning Tuhane, weruning Sang Pencipta. Oh, jadi aku iku kongkon baca anggane aku dhewe. Sebenere kados pundi Athaillah? Ning angga iku yana jasad ana ruh. Ruh iku asale sing Nur Muhammad. Kang den baca kang gampang yaiku baca badane dhewe. Dudu baca tulisan, dudu baca kitab. Oh, sadurunge baca kitab, sadurunge baca Al-Qur'an, manusia kongkon baca wake dhewe. Kang den baca apa bae niku? Kanjeng Syekh Athaillah. Kang den baca iku yang baca pikirane awakmu, yang baca atau baca nafsune awakmu, yang baca keinginanmu, yang baca hatimu, baca kolbumu. Isu niki kang parek iku ya pikiran, ya ruh. Iku kang parek. Kitab luwi adoh, ruh luwi parek. Iku kang den baca. Baca pikiran, baca nafsu, baca keinginan, baca hati, baca kolbu. Iku kang den maksud kaya mau. Isu niki sebenarnya ya bayangane Gusti Allah. Sinariku, cahaya nuriku, ya cahayane Gusti Allah, ya nure Gusti Allah. Isun ya bayangane. Mulane ana penjelasan ning surat An-Nur ayat 35. Kados pundi ning surat An-Nur ayat 35? Coba sampean baca rungokaken karo Rahyang Jawisesa. Rahyang Jawisesa kongkon baca surat An-Nur ayat 35, kon nerjemahkan, kon nafsiraken panjenengane ngrungokaken. Surat An-Nur ayat 35, Allahu nurus samawati wal ardi. Allah sumber segala cahaya yang menerangi, yang menyoroti langit dan bumi. Oh, kados mekaten. Dadi cahaya iki kabeh sumbere saking Sang Maha Pencipta kang asmane Allah mau. Ya bener kaya mengkonon. Oh, ya aku nembe weru. Weru aku ku ya sing aku Tuhan ku ajajil. Ya duduk ajajil iku makhluk. Makhluk iku ya bisa kedeleng. Tapi Tuhan ya bisa kedeleng, bisa den rasakaken. Oh, segala kang bisa kedeleng berarti dudu Tuhan. Kados mekaten Syekh Athaillah. Iya kaya mengkonon. Mulane hati-hati, ake tipuan, ake kang bubat. Ning alam semesta iki ya ake fitnah. Bapak kopi getasan serat salira pos pegadean gamblang ngang Joni kang
Kang Leo Lura mangga serat salira Bos Lelo serat salira Mas saya Pendekaryono wengi tadi tos katampi Mas Leo kan tenan bapak cia kang demi kejudian kan tenan monggo Tusangki mama itu tuh serat katresna sabodaran Bapak Yudi mama sabar bos Baron Jaya cinta orang Papa Iqbal sukalila mangga beri pangeran Gusti Gatot Kaca adar noto lepat dugaan mondot res-resan odot sersan andi pipisan serat salira Mas Sayat bos pemancingnya dia jajaran kalimah Mama wali bapak ji Mas Leo Mas Leo medua hati Tesapu Mas Sayat bos pemancingan sering aturan saksian Mas Tommy Mas Kincu Aulis Majapahit teka badan Cang saya mual laksana mendak baca Bapak Yudi mama itu tuh mama sabar sasarangan Nanaon Pajono Bapak Pembina Kejudian Pajono tenanan Kang Joni Ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu kepala salir gas lawas Papa Iqbal sukalila ada noto siri antosan kali sadar noto Papa Iqbal saringeran dino lamunan Sampai di sini dulu sedulur lelampahan icalnya Sang Hyang Ananjaya alias Anoman, sumber dari SDG. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.